Namanya nyapa lho sini semenar aku. Lho apa sampean gak kelingan aku wingi ulang tahun. Aku ndek iki sibuk lho karo kancaku. Berarti sampean lebih penting ke koncone sampean daripada aku. Ya ora lah. Wis saiki njalukmu apa? Tak turuti. Aku gak Nggo butuh gantine ki hartamu. mau. Aku ora butuh hartamu. Aku butuh waktumu tekan ulang tahunku. Didomu aku ki ndek iki sibuk karo kancaku lho. Jek enek urusan aku. Berarti awakmu lebih penting ke koncomu toh? Ora. Soale saiki gantine ngomong njaluk apa tak turuti. Aku gak butuh hartamu. Aku butuh waktumu. Dinggo ulang tahunku awakmu teko. Ya wis, cuma aku rene. Halo? Oh iya ya. Ya iki arep teko. Ya. Kok ora kena to? Apa, Mbak? Iki montore kok ora kena di start. Jagangnya ya suara aja ya. Baru mbok kontak lho, Mbak. Nek toh? Dorong rampung to. Kurung, Mbak. Ada di sini Mas, tak kawane es. Walah, iya, Mbak, matur nuwun. Yuk nukane yuk. Tambah liren. Ya wis. Coba di sini Mas. Matur nuwun ya. Ya. Sewaker enak tenan tuku nek ndi iki? Berkata itu Mas. Ya aku wis krungu ternyata iki, bar kata iki jarine enak. Kok enak kok tenang. Murah lho ya. Murah. Apa lho, Mbak, samane, Mbak? Kok sampai kontaknya lali? Berarti kontak. Alah nek masalah Mas, Mas biasa. Salah apa cowok sampean jangan ya? Iya. Coba wae cowokku kaya sampean Mas. Saya dijak guyon anak waktune. Ora sibuk dhewe. Cowoknya sibuk kerja kan pernah malah seneng tuh, Mbak, sama Mbak. Mending lah sibuknya kerja Mas. Sibuknya lo dolan karo koncone enggak genah. Mas aku njaluk nomor WA-ne sampean sih? Sik, Pak, tak jemone.
iki, Pak. Loh. Ora nek WA iki. Tak simpen nomor kowe, Mas. Iya. Bersama ini nyapa nih gini. Lagi sapa? Kenapa iki, Mas? Wis meneng ora sambil urusanku. Kan balik. Mas, ojo kasar-kasar karo cewek ngono, Wis Mas. ora sambil urusanku. Mas tak koyo ngene mending diputus wae. Putus. Ya wis. Mas. Hati-hati. Jangkrik.